Salapan ada di Jawa Timur. Dan yang ini ya salapa. Salapan yang ini. Dan itu sini apa salapi. Dari awal sarapan. Kok. Sarapan itu lah iya lah orang lapo sarapan golek wong juwono. Lah bos apa kok sarapan? Sopo? Pabrik. Ndak lho. Kowe nek ambek ndok kuwatir. Aja kuwatir piye? Aja kuwatir wedi ngeleh ora di duit. Duh, no way. Layak aku ambek mampir nek pabrik takoni lho. Kan bujine padha bujine to. Yo sewu pabrik. Kok sing bujine sindi? Bujine apa to? Oh, jadi lemu. Ya kuwi. Ya sapa nek gak kuwi? Lah iku takoni lho, Pak Pintu kuwi Bu. Iya. Lemo kacang. Kowe iki nyewong, anggere aku mampir ngene, Pak Pintu kuwi to Bu. Lemo kacang. Oh, boleh dapat sing betok. Rapi minggu. Ngomong kuwi terusan ora bagus go pecel ki ora. Alhamdulillah. Kang metune tek jam 2 sedinteni keluarga masyarakat syukur. Bapak-bapake jene ngono bluwur ngene lampune pabrik. Tenan. Wadane ra karuan lho. Ngene lho ketoprak murah meriah lampune wis koyo. Wah, lho. Lah dangdut sing hebat-hebat palapan lho. Kadane kok koyo kuwi lho, koyo sing apa jenenge? Sing arek uter-uteri lho. Apa kuwi? Lah sing lapangan lho uter-uteri lagi lho. Lampu to? Lampu sorot to? Iya. Lho iya to. Pas sing lapangan itu dijual kaki lho. Bal-balan pasar malam. Wadane kaya pasar malam nang abang nang ijo. Aku tak sawang sapa kuwi mang di kuwi? Sapa? Iku lho teko pasar di Pasar Pino. Cemorot. Cokrowijaya. Kuwe muni cemorot kae ketoprak. Cokrowijaya kuwe kok ngono penak. Lah piye? Lah Pak Pri iki ngono cemorot sesuk tampil kupiro. Ngono yo. Lho, nek bos iku lumrah tampil ora tampil iki lumrah. Yo aja lumrah. Nek tampil terus yo ora apik. Nah iso ayu bisa guyung bareng-bareng. Nur sithik dum sithik. Akeh dum sithik. Akeh itu Mas. Yo tapi Pak Pri lumrah. Iya lho. Aku nyambut gawe bayar temawis lho mau. Iki Mas biar sampean. Pak Pri lagi. Bos sibak. Aku nyambut gawe bayar wis lunas. Wis lunas lho Pak Pri ora ngenteni. Alhamdulillah. Ijere ini rumah saku wis 7 dino. 7 dino piye to? Dagelan muncul wong pati rumah saku nek wis 7 dino pirang-pirang taun. Iki kowe. Rumah saku wis 7 dino. Iku dagelan intelektual yo kuwi. Dagelan intelek. Intelek ora kok intelek. Lah yo didongak-dongakno. Lah yo didongak-dongakno. Wong koyo ngono lah iki yo dulure dhewe. Kita sesama seni. Tidak boleh menjelekkan dari situ. Awake dhewe romong ayo bisa guyub dirangkul ben dadi siji. Nggih leres. Iki wah luar biasa. Dagelan metu kok kaya jagung kurang abuan. Lah kok jagung kurang abuan? Lah piye kono loro. Kono siji. Iku salahe Pak Bulurah. Ora Bulurah kok entuke ngatur ora gelem rata. Ya ngono kuwi tukune mak judul loro lho nek. Sing lumayan nek kono ketoke pakaian abu iki ora tuh enek kon 6 ngene. Pakaian abu iki kok. Guyung suwi ora kok enak. Lah iya waduhe kono. Lah waduhe ra karuan iki matur sembah kang itu karo bisa guyung YouTuber. Sopo to Kang? Oh, Eko Sidorkoso. Kowe dagang tuwek kok ping ngono. Eko Channel. Oh iya, Mas Eko Channel. Luar biasa gambare juga jernih, suarane Blok Pak dodolan aku mampir nang Winong to. Blok streaming wah kok gambare apik ngene. Kuwi nek suwi terus harus. Kepala guyu kok jumbuyan guyu kowe kok. Guyu untung ora pati enek ngono. Toh, awake dhewe gak janjian opo jenenge Mas? Sopo? Kita berkodi. Aku to. Lah aku mbok tinggal aku tinggal di musala ngono. Enek wong turu mbok ubahno. Memang di musala. Meskipun kita enggak sama,
Atine padha. Ngono lho. Mas ki awakku cilik, awakmu lho maksudnya. Iya. Memang iya salat. Memang iya salat. Alhamdulillah aku wong Islam. Alhamdulillah salat iki aja ngati lali, aja ngati ketinggalan. Salat tu imajuddin. Waduh. Sangkamu apik men lho. Iya ben garuk sawah.